Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi sya'alul Fatihah. Alhamdulillah wala hadratin khanina biyam syai'in malakatil muqarrabin kalau kebabat itu Wali fadal kitab syajalan Abu Habib wa Habib al-Ghazali wa asyik jami'ah nautabil ulama Masyayih Lahumul Fatihah Allahumma insya'Allah wa bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Ar-Rahmanirrahim Alhamdulillah Kana abdu ya iya Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walal mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bil ummi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu. Al-khamisu tawi kaping 5 iku ayuraiya nyento ngreksa sapa qori hakol ayati ing hake pira-pira ayat. Fa idza maro mongko ing dalem mari kalane liwat sapa qori bi ayati sajdatin kelawan ayat sajdah. Sajada mongko sujud sapa qori. Wa kadzalika lan kaya dene mengkono-mengkono fa idza maro bi ayati sajdah Ida sami'a ing dalem mari kalane krungu sapa wong min ghairihi saking liyane wong sajdatan ing ayat sajdah sajada mongko sujud sapa wong ida sajada ing dalem mari kalane sujud sapa atali wong kang maca wala yajudu lan ora sujud sapa wong ila idza kana kejaba ing dalem mari kalane ana sapa wong ana iku ala taharatin ing atase tingkah suci. Waqat kilalan teman-teman den ucapaken fi kamaliha ing dalem sempurnane sajdah. Apa sing diucapne innahu yukabbiru. Innahu setune wong iku yukabbiru maca takbir sapa wong rafi'an hale wong kang angkat yadaihi ing tangan lorone wong. Litahrimihi krono takbiratul ikhrame wong sumayu kabiru mongko nuli takbir sapa wong lil huwi krono temurun li sujudi maring sujud sumayu kabiru mongko nuli takbir sapa wong lil irtifai krono tangi sumayu salimu mongko nuli uluk salam sapa wong. Terus niki tasik nerangaken adabut tilawatil Quran. Adabe maos Al-Qur'an ingkang nomor gangsal inggih punika ayyura ya haqqal ayat, yaitu apabila kita membaca Al-Qur'an maka kula panjenengan kedah berusaha menjaga hak-haknya ayat. Artinya hak itu kewajiban yang harus kita penuhi. Dalam arti wajib mboten wajib kudu dilakoni nggih hukume namung sunah, tapi ayat-ayat Quran iki wonten haknya yang kula panjenengan dianjurkan untuk memenuhi hak-hak ayat Al-Qur'an. Sami kalian huruf Quran. Huruf Quran itu juga punya hak yang harus kita penuhi. Contoh huruf Quran punika ketika rangkaian huruf-huruf Arab punika pun digabung terus kemudian sampun dados salah satu dari ayat Quran, maka huruf-huruf Al-Quran itu juga punya hak yang harus kita penuhi. Contoh wonten sing kudu diwaca pendek, maka kita juga harus memenuhi haknya, maka kita juga harus membaca pendek. Ada yang harus dibaca panjang, ada juga kedah kudu diwaca ikhfa, kudu diwaca idhar, kudu diwaca guna, itu semua adalah hak.
hak daripada huruf-huruf Al-Qur'an yang mana temriku kula panjenengan apabila membaca Al-Qur'an harus memenuhi haknya tersebut. Lah begitu juga ketika kita membaca Al-Qur'an ayat punika nggih punya hak di antarane ketika kula panjenengan membaca ayat sajdah nggih punika kula panjenengan dianjurkan dipun sunaken nglampahi sujud namine sujud tilawah nggih naminipun sujud tilawah baik jenengan posisine nggih wa kadzalika idza sami'a min ghairihi sajdatan sajada ketika jenengan maos piyambak nggih kok temriku pas ayat sajdah punika panjenengan juga dianjurkan sujud tilawah ataupun jenengan mendengarkan orang lain membaca nggih kemudian ketika pas mirengaken temriku orang lain itu pas membaca ayat sajdah maka kita yang mendengarkan juga dianjurkan untuk sujud tilawah. Nah ten Al-Qur'an punika wonten 14 ayat nggih sajdah. Jadi ada 14 ayat sajdah di antarane wonten surat Haji niku ada 2 nggih. Insyaallah ten mushaf sekarang punika pun wonten napa? Tandane nggih. Pun wonten tandane. Nah, terus ketika pas ayat sajdah maka di situ kita dipun anjuraken untuk nglampahi sujud tilawah nggih. Jadi wonten sujud syukur, wonten sujud sahwi, wonten sujud tilawah. Jadi sujud tilawah itu ketika kita membaca Al-Qur'an atau mendengarkan Qur'an pas sing diwaca ayat sajdah. Nah, ketika panjenengan punika pas maut ayat sajdah punika dianjurkan untuk sujud baik di dalam salat maupun di luar salat. Nah, ketika di dalam salat nggih niku dipun rinci wonten ketika nyan salat jamaah utawi salat piyambakan. Nah, ketika jenengan salat jamaah berarti nang kono kok pas imame maca surat, lah ten surate wonten ayat sajdah, maka punika dianjurkan sujud tilawah. Tapi lek jenengan posisine pas makmum, mboten imam nggih, kantun ningali imame punika sujud tilawah napa mboten? Ketika imame sujud tilawah, maka jenengan makmum nggih kedah melok sujud tilawah. Ketika imame mboten sujud tilawah, jenengan makmum ora oleh sujud tilawah dhewe, nggih. Jadi kudu melok imam mboten nglampahi sujud tilawah. Nah, ketika di dalam salat nggih, pas temriku maos ayat sajdah nggih, punika sujud tanpa takbir dan tanpa salam. Jadi langsung sujud nggih. Terus pas posisi mau surat niku kan posisine pas napa berdiri nggih. Pas posisi berdiri kok dilala sing diwaos punika surat ayat sajdah, maka punika langsung sujud nggih tanpa rukuk nggih. Jadi langsung sujud nggih. Mantun sujud nggih langsung tangi nutupne bacaan nggih. Ataupun lek bacaan yang mboten tutukaken berarti nggih mandek terus mantun-mantun ruku. Lah, ini makmum ini perlu nggih pengetahuan ilmu kados mangkaten perlu. Keranten napa? Kalau makmum nggak tahu itu bisa menjadi bahan perbincangan nggih dados rasan-rasan. Dan makmum mesti nggih bingung. Jadi mamane wonten imam nggih maos ayat sajdah terus moro-moro terus sujud. Makmume mayoritas nggak ngerti ilmune. Nggih. Akhire kan bingung. Imame sujud nggih. Lho, kok moro-moro sujud? Nggak kathik ruku nggih. Nggak kathik iktidal kok moro-moro sujud. Aliran apa meneh iki? Kan mari sujud ngadeg, makmume bengong nggih. Terus omongan ambek kancane batal kabeh. Mulai dadi rasan-rasan nggih. Kate takok imam gak wani. Karena imame wong jaba umpamane.
Maka kula panjenengan perlu nggih memahami ini karena nopo? Karena ketika imam itu jenengan posisi jamaah kecuali jenengan pas dados imame kan ngoten. Lah lek jenengan dados imame maka tugas jenengan nggih umpamane jenengan badhe maos surat ternyata kok ada sajdah dan jenengan berkeinginan untuk sujud tilawah nggih monggo jamaah niki disanjangi riyin supados mboten salah paham karena jarang dipraktekkan jarang dipun praktekaken kecuali lek makmume golongane kiai kabeh ngoten nggih karena jelas bingung niku lek mboten nate nggih kok ora kathik ruku ora kathik tidak langsung sujud mari ngono ngadeg meneh niku akan bermasalah nggih. Ketika imam maos asas dan mboten kathik sujud, maka jenengan sebagai makmum mboten sok keminter moro-moro sujud dhewe. Lah lek jenengan salat piyambak atau menjadi imam maka nggih nyumanggaaken nggih. Nyumanggaaken jenengan sujud tilawah monggo mboten nggih mboten napa-napa. Lah ini ada 14 tempat. Nah, ketika jenengan temriku mboten sujud tilawah maka punika wonten penggantine nggih maos tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dan Fathul Muin niku 4 kali. Nggih, 4 kali. Jenengan kan 3 kali. Kula tambahi nggih 4 kali. Dados mamane jenengan pas maos Quran entah piyambak utawi pas tanggapan nggih maos ayat sajdah nggih kate sujud nggih kok kate sujud kok ora penak kancane kok sujud dhewe iki napa utawa nganu utawa karena nggih males nggih nah niku digantos maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping pinten ping sekawan nggih ping sekawan. Lah ketika panjenengan nggih punika maos ayat sajdah maka ten ihya dipun sebutaken wa aqallu ayasjuda biwat ijabhatihi alal ard wa akmaluhu ayukabbira fayasjudu wa yad'u fi sujudi bima yaliku bil ayah. Nah, ketika jenengan posisine sujud tilawah niku pas ten lebet salat wau kula sampaiaken tanpa takbir tanpa salam. Lah minimal sujud tilawah niku sing penting bathuke ditemplekaken lantai atau tanah nggih. Niku minimal sujud tilawah nggih. Terserah tangan jenengan yang templekaken lemah nggih monggo, dengkul jenengan yang templekaken lemah nggih monggo, mboten sing penting bathuke nemplek lemah. Nggih. Niku minimal sujud tilawah. Jadi minimal sujud tilawah niku sing penting bathuke nemplek lemah. Nggih, dengkule enggak nemplek lemah, monggo. Tangane enggak nemplek lemah, monggo. Bathuk jenengan tok lho nemplek lemah oleh. Mek monggo jenengan bayangaken ya napa? Sulapan. Sikap tobat. Saged ta? Napa? Bolak-balik lho jenengan. Mboten masalah nggih. Lah idealnya sempurnane sujud tilawah niku ayukabbira takbir nggih takbiratul ihram nggih takbir kemudian sujud kemudian doa nggih lan dongane niku saged maos ayat diantarane contoh ten mriki maos ten ihya niku kharru sujada wasabbihu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun nggih utawi maos Allahumma ja'alni minas sajidin liwajikal musabbihin bihamdik wa a'udzubika an akuna minal mustakbirin an amrik au ala auliyaik. Niku diantara kesunahan pas sujud tilawah maos niku wau nggih. Maos ayat kharru sujada wasabbihu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Utawi Allahumma ja'alni minas sajidin ya Allah jenengan jadikan aku golongan orang-orang yang ahli sujud liwajika karena untuk mencari ridhomu al-musabbihina bihamdik dan selalu mensucikanmu golongan orang-orang yang bertasbih
mensucikan dengan pujianmu, wa a'udzubika an akuna minal mustakbirin min amrik, dan jagalah aku dari golongan orang-orang yang sombong dari perintahmu, au ala auliaik, dan orang-orang yang sombong dari para kekasihmu. Niku diantara kesunahan doa ketika sujud tilawah. Utawa ditambahi temriki ayat wa yakhiruna lil adqani yabkuna wa yazidum khusyu'a. Kalimas Allahumma ja'alni minal bakina ila akhir. Utawi jenengan mboten maos napa-napa. Nggih. Niku nggih angsal atau doa yang lain, nggih. Atau doa yang lain. Lah, ketika jenengan di dalam sholat ngene wau enggak usah takbir lek anjene sujud tilawah. Lek di luar sholat takbir riyen terus sujud. Di dalam sujud punika dianjurkan untuk berdoa. Lah sujud tilawah nggih niku syarat-syarate sami kali sholat. Artosipun jenengan nggih kudu nutupi aurat nggih. Kudu madhep kiblat. Terus suci, baik pakaian, badan, tempat niku nggih kudu suci. Umpamane jenengan mirengaken tiang maos Quran nggih ten speaker utawa nganu nggih. Posisi jenengan nang kandang pasan. Nggih. Posisi jenengan pas nang kandang, gawe sual cekak bisa nggih. Niku kan tempatnya sudah tidak napa suci. Pakaian jenengan nggih tidak menutup aurat, maka masih jenengan krungu lek niku ayat sajdah nggih, jenengan nggih ora oleh sujud tilawah. Lek kepengin sujud tilawah nggih ngalih salin nggih. Dan juga dalam kondisi suci nggih. Mboten saged mboten suci. Jadi suci pakaian, badan nggih. Tempat nggih dari suci dari hadas, baik hadas besar maupun hadas kecil. Terus sujud tilawah punika termasuk kita memenuhi haknya ayat Al-Qur'an. Terus ketika kula panjenengan maos piyambak atau mendengarkan, nah, cuma masalah ngrungokne nggih rata-rata awake mboten roh, mboten hafal nggih. Lek iku ayat sajdah. Jadi sa Al-Qur'an niku wonten 14 tempat nggih. Pun nate nglampahi sujud tilawah. Dereng. Waduh. Nggih mosok ora tau nggih pisan-pisan ben nggih. Jenengan maos piyambak napa mungkin mantun dugi ngaos nggih. Nyoba Qur'ane dibuka digoleki ayat sajdah diwaos. Nggih, terus langsung sujud tilawah nggih. Nggih minimal satu hidup kita nggih sebelum kita meninggalkan dunia ini nggih tahu lah nggih pernah melakukan nggih sujud tilawah atau kesunahan nggih. Kesunahane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi anjuran sunah-sunah niku lek saged nate nglampahi lah nggih. Salat duha nggih. Masih nggak rutin tahu nggih. Rutin ya tambah apik ngono. Salat tahajud nggih tahu lah nggih. Jadi sunah-sunah ngoten niku pernah melakukan. Lah untuk menurut sebagian pendapat nggih sujud tilawah adalah yang paling sempurna punika takbir kalih ngangkat tangan nggih. Allahu Akbar. Jadi mamane jenengan niki di luar salat lho, salat niku kan mboten asal kalih takbir. Jadi di luar salat menurut sebagian pendapat mengatakan maos ayat sajdah langsung sujud tilawah punika takbirin. Allahu Akbar tangannya diangkat nggih. Berarti takbiratul ihram, kemudian takbir malih. Takbir untuk turun. Nggih. Takbir untuk turun lah ten sujud nggih ndonga niku wau terserah njenengan ndonga napa bahasa Arab nggih
Jenengan sujud do Gusti kula nyuwun anu bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Nah, kemudian tangi malih takbir summa yusallimu terus uluk salam. Itu menurut sebagian pendapat kados mekaten. Umpamane jenengan mboten kate napa takbir sing minimal ngene wau nggih langsung sujud nggih yang penting bathuke nemplek lemah nggih pun mari ngono ngadeg utawa longgo nggih pun salam pun sah mboten sah salam mboten ana apa kepingin lengkap nggih niku wau napa takbir sujud ndonga nggih ben lengkap malih takbiratul ihram, takbiratul ihram, kemudian takbir mudun, nggih, kemudian takbir mantun sujud, kemudian uluk salam, nggih. Itu cara sujud tilawah yang sempurna, nggih, sujud tilawah yang sempurna. Nah, ketika kula panjenengan memenuhi hak-haknya ayat Al-Qur'an niku harapane kula panjenengan namung kepingin golek ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan kita hake Quran, huruf-huruf Quran wayahe cendhek nggih diwaca cendhek, wayahe dawa nggih dipun waos dawa. Dan ternyata ten Al-Qur'an itu panjang pendek itu nggih mulai panjang standar kados matobiin itu kan panjang standar. Terus wonten sing panjang di atas standar nggih yang dibaca 2 alif setengah. Ternyata niku nggih wonten sirine nggih. Wonten rahasiane nggih. Contoh nyan maos niku surat Al-Kafirun niku. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma nggih. La di situ nggih ini kan dibaca panjangnya di atas standar. Nggih, la kan 5 harokat 2 alif setengah. La a'budu ma. Nah, pun niku 1. Terus mantun ayat selanjutnya wala antum abidu nama abud. Terus wala ana abidu ma abatum nggih wala antum abidu nama abud nggih ma abud nggih terus mantun ngoten hukum waliyadin niku bilih jenengan tingali nggih ten Al-Qur'an itu ada panjang yang standar nggih. Wonten panjang sing ten mriku di atas standar, di atas matobi'i. Nggih. La a'budu nggih niku kan panjang. La a'budu itu artinya la a'budu saya tidak menyembah. Ora nyembah sapa ingsun ma ing perkara sesembahan nggih tak buduna kang nyembah sapa sira kabeh ing mas. Saya tidak menyembah yang mereka sembah. Artinya nggih temriku la abudu niku memberikan pengertian mate niku dibaca di atas matobi itu menunjukkan saya benar-benar memberikan tekanan bahwa saya benar-benar tidak menyembah nggih seperti orang-orang kafir nyembah berhala nih. Nggih. Wala antum abidu nama abud lho. Abidu niku nggih adalah ane niku diwaos panjang tapi panjange matobi. Abidu karena apa abiduna niku artinya adalah mereka menyembah nggih menyembah napa jenenge tuhannya mereka nggih. Lah ma'abudu mane niku panjang malih di atas matobi. Saya tidak menyembah seperti sesembahan mereka. Terus panjangnya antara yang mereka sembah, orang kafir sesembahan sama mocone mat awake tidak menyembah seperti mereka niku dawan anu nggih. Niku di antara sirine menunjukkan bahwa kula panjenengan sedaya sebagai orang Islam memang benar-benar tidak menyembah seperti Tuhan mereka. Kita menyembah
la ilaha illallah qul huwallahu ahad. Niku perbedaan nih. Ayat nomor 5 nggih ngoten wala antum abiduna ma a'bud. Abiduna nggih niku mate nggih. Sami ten niku Al-Fatihah niku sing ayat terakhir niki. Kula kei contoh malih sing ayat terakhir niku siratal ladzina an'amta nggih siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim nggih waladdallin nggih ghairil maghdubi al maghdubi nggih niku matnya standar orang-orang yang dibenci, orang-orang yang dimurkai Allah, orang Yahudi niku. Waladdallin nggih niku matnya di atas standar panjangnya. Waladdallin adalah orang-orang Nasrani. Lah orang Nasrani itu lebih napa nggih kemusyrikannya itu luar biasa nggih. Karena dia nggih salah pemahaman tentang konsep ketuhanan, nggih, menyembahnya juga, jadi menyesatkannya itu lebih parah. Mulane napa jenenge matnya itu dibaca lebih panjang. Niku diantara siri nih, artisipun hak-haknya Quran itu kalau memang panjang ya harus kita baca panjang, kalau pendek ya harus kita baca pendek. Seandainya wonten sabkul lisan kepleset lisan nggih pasile nggih kudu dipun baleni nggih. Karena kuwatir ketika mboten panjang dipanjangaken dadosipun tawalud. Tawalud niku malih memunculkan huruf yang seharusnya tidak muncul. Kula contohaken mawon Allahu Akbar nggih. Akbar niku nggih niku kan bakro gandeng nggih. Artinya maha besar, Allah yang maha besar. Tapi kalau baknya dibaca panjang maka akan menjadi tawalud. Artinya tawalud memunculkan huruf alif. Allahu Akbar. Malih seakan-akan ada huruf alif setelah bak. Nah, ketika muncul huruf alif maka artinya bukan maha besar, tapi sesuai di kamus Munawir artinya malih nganu napa jidor nggih utawa beduk sing gedhe. Artosipun Allahu Akbar ngoten niku malih Allah enggak yang maha besar tapi beduk kan morat-marit niku artine nggih. Maka di samping ada hak-haknya ayat Quran, kula panjenengan kedah juga memenuhi hak-haknya huruf-huruf Al-Qur'an. Pun asadisu tai kaping 6 adapipun maos Quran nomor 6 iku ayakula yen to ngucap sapa qori utawi wong fi mubta da'i qiraatihi ing dalem kawitane maca Al-Qur'an fi mubtada'i qiraati ing dalem kawitane macane qori ngucap a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Ing kalimah a'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Wa fi asnail qiraati lan ing dalem tengahe maca Quran idamaro ing dalem marikalane lewat sapa qori di ayati tasbihin kelawan ayat tasbih sabbaha mongko maca tasbih sapa qori wa kabaro lan maca takbir sapa qori. Wa idamaro lan ing dalem marikane lewat sapa qori bi ayati duain kelawan ayat donga wastighfarin lan istighfar da'a mongko ndonga sapa qori wastaghfar lan maca istighfar sapa qori. Wa in maro lan lamun liwat sapa qori bimarjuwin kelan perkara kang den arep-arep saala mongko njaluk sapa qori. Au bi mukhawafin utawa kelawan perkara kang meden-medeni au bi mukhawifin utawa kelan perkara kang meden-medeni ista'ada mongko njaluk kareksa sapa qori. Yaf'alu agawe sapa qori dalika ing mengkono-mengkono idamaro bi ayati tasbihil akhir bilisani kelawan lesane qori au bi qalbi utawa kelawan atine qori. Dados sing nomor 6 adapipun tilawatil Quran inggih punika orang yang membaca Quran
ketika awalan punika dipun anjuraken maos ta'awud nggih saged a'udzubillahi minasyaitonir rajim utawi a'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajim. Saya meminta perlindungan kepada Allah nggih yang maha mendengar, yang maha melihat minasyaitoni ar-rajimi dari setan yang terlaknat nggih. Niku kesunahan ketika panjenengan maos Al-Qur'an nggih. A'udzubillahis samiil alim minasyaitonir rajim utawi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nggih tambahi bismillahirrahmanirrahim nggih. Saderenge dalam langsung maos surat nggih. Dados niku adalah kesunahan mawon nggih. Dados setiap kita membaca surat Al-Qur'an punika setiap kita mengawali membaca Al-Qur'an entah itu pas awal surat, entah niku pas tengah-tengah surat, lah punika dipun anjuraken maos ta'awud nggih. Dipun anjuraken maos basmalah. Umpamane langsung maca nggih mboten napa-napa nggih. Lah lek kaya Al-Fatihah nggih, bismillah niku madzhab Syafi'i mengatakan bismillah termasuk ayat nggih. Ayatun minha termasuk ayat dari Fatihah. Nggih, maka ya harus kita baca nggih. Bismillahirrahmanirrahim karena menurut madzhab Syafi'i itu termasuk ayat dari Fatihah. Nah, ketika ada organisasi lain yang tidak menganggap basmalah itu ayat Fatihah nggih monggo selama dia mengikuti madzhab yang lain karena dalam madzhab Maliki nggih basmalah itu bukan bagian dari ayat Quran ayat Fatihah. Tapi ayat Fatihah tetap itu. Maksudnya tetap petung ayat. Maka ketika menurut madzhab selain Syafi'i basmalah bukan dari ayat Fatihah, maka ayat sing terakhir niku rong ayat niku. Siratal ladzina an'amta 'alaihim nggih satu ayat. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin niku satu ayat. Terus Fatihah tetap 7 ayat. Jadi tidak ada perbedaan. Ayat Fatihah niku 7 mboten perbedaan. Perbedaannya hanya dalam masalah basmalah niki nggih bismillahirrahmanirrahim masuk ayat Fatihah napa mboten. Perbedaannya niku. Niku dalam memahami napa jenenge dalil nggih. Mboten sak kula jelasaken nggih napa jenenge perdebatane nggih. Nggih niku mungkin bulet niku nggih perdebatan niku. Nah, terus di antara kesunahan adab tata krama maos Quran kula panjenengan terus Imam Ghazali saderenge maca ken maos ta'awud a'udzubillahi minasyaitonir rajim utawi a'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Kita meminta pertolongan dari setan niku lho. Dados kula panjenengan setan ini mulai dia diciptakan nggih. Proyek awal itu memang untuk menggoda manusia Bani Adam itu proyek awal. Masalah mriku enek proses DE napa jenenge nang swarga sik dalam artiane niku Allah memang mendesain seperti itu. Artinya setan niku nggodha menungso nggih. Lah kula panjenengan wis dikei obate, dikei bekal ambek Gusti Allah nggih. Ya apa carane supaya kita terhindar dari godaan setan? Lewat nopo dikei resepe ta'awud a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita mau membaca Quran supaya kita temriku dihindarkan dari godone setan nggih. Maka kula panjenengan wis dikei resep ambek Gusti Allah, dikei bacaan supaya kita terhindar dari setan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Cuma masalahnya ketika kita sudah membaca itu dan kita terhindar dari setan, nggih, kemudian kita tidak terhindar dari setan yang hidup. Nah, ini masalah. Setan hidup. Dengarnya nek minal jinnati wanas. Lalu kita menghadapi sosok-sosok nggih, saya mboten menyebutkan anu nggih, sosok-sosok yang hidup nggih menggoda kita, maka caranya nggih di samping di nggih punjan umpamane wonten kanca kate ngejak napa jenenge elek ngoten niku nyan pun ten ngarepe langsung auzubillahi minasyaitonir rajim. Nggih carane nggih menghindar nggih. Carane menghindar. Karena terus nganu nggih mboten saged. Jadi membaca itu. Kemudian ketika panjenengan mantun nggih mantun maos Al-Qur'an punika dipun sunnahaken maos shadaqallahul azim utawi ten mriki dipun sebutaken shadaqallahu taala wa balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih Allah manfa'na bihi wa barik lana fihi alhamdulillahirabbil alamin wa astagfirullah hayyal qayyum nggih. Nah, ketika panjenengan ten tengah-tengah Al-Qur'an nggih maos ayat nggih kok temriku ayatnya menerangkan tentang kemahasucian Allah nggih makanya nggih disunahkan maos tasbih maos takbir nggih berarti maos subhanallah nggih subhanallah kali takbir berarti Allahu akbar nggih niku pun cekap nggih kepin dilengkapi nggih subhanallah nggih walhamdulillah nggih wala ilaha illallah wallahu akbar lengkap niku nggih. Jadi ketika kita membaca ayat kemudian ayat itu kok menerangkan nggih menjelaskan secara global tentang kemahasucian Allah maka jenengan ken mandeg nggih sekedap ken maos tasbih kalih takbir. Jadi kita mengungkapkan baik mengucapkan dengan lesan diucapne dengan lesan utawi cukup ten ati nggih. Ketika panjenengan pas maca Quran nggih, pas ayat temriku ayat tentang donga nggih, tentang doa, maka jenengan nggih dianjuraken untuk donga. Ketika maos ayat Quran temriku pas menerangkan ayatnya tentang istighfar nggih. Maka jenengan nggih dianjurkan untuk istighfar nggih astaghfirullahaladzim jaluk sepura nang Gusti Allah. Ketika jenengan wa in marra bimarjuin saala ketika jenengan maos ayat temriku ayate menjelaskan tentang harapan nggih harapan nerangan tentang surga nggih menerangkan tentang surga derajate wong nang surga umpamane maka jangan dianjurkan untuk meminta hal yang baik itu. Jaluk ya Allah mugi-mugi kula jangan golongaken tiyang golongan ahli surga. Niku contoh. Umpamane wa in maro bi mukhawifin ista'ada ketika jenengan maos Quran pas ayat mriku nerangan perkara sing medeni perkara yang ancaman contoh mamane neraka nerangin neraka maka jenengan ista'ada naudzubillah min dzalik umpamane utawi mamane mboten saged arape nggih ya Allah mugi-mugi kula jenengan tebehaken saking siksa neraka mamane ayat pas nerangkan tentang musibah nggih tentang bala atau cerita Nabi Nuh waktu kaumnya yang duraka niku diterjang banjir jenengan nggih dianjurkan untuk meminta hal itu maksudnya supaya dipun jawakan dari hal tersebut nggih. Lah itu diantara adab-adab maca Quran. Lah kepingine roh ayat-ayat iki pas nerangne tasbih, istighfar, doa, harapan yang baik nggih atau ancaman nggih. Berarti nggih kudu roh titik-titik napa artine.
kedah semerap maknane nggih. Lek karo maknane nggih mboten saged nggih maca wae kanu nggih ora ro. Nggih ora ro nggih terus mawon nggih terus mawon. Lah untuk mamane kepen semerap nggih monggo pados napa nggih Quran sing wonten terjemahan. Nah, minimal wonten terjemahane niku kan saged ningali oh iki nganu nerangne donga oh iki nerangne ngene. Nah, niku saged napa jenenge. Dados kita membaca Al-Qur'an niku berarti ketika pas wayahe ayat adab nggih awake njaluk pertolongan dari Allah supaya dilindungi dari adab tersebut. Nah, ini kan termasuk minangka mentadaburi Quran nggih. Minangka memahami Al-Qur'an. Lah nggih pun mantun nggih ketika khatam Quran nggih faida faragha nggih ketika mantun maos Quran utawi pas khatam nggih panjenengan dipun sunaken donga nggih sing sering kita waos Allahummarhamni bil Quran waj'alhu li imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirni minhu ma nasitu wa 'allimni minhu ma jahiltu warzuqni tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu li hujatan ya rabbal alamin. Insyaallah nyampun hafal niku sering diwaos pas ketika kula panjenengan TPQ nggih. Saiki rada lali nggih. Allahummarhamni bil Quran. Ya Allah, mugi-mugi nyan beri kita kasih sayang dengan lantaran Al-Qur'an. Mugi jenengan paringi welas asih kula lantaran Al-Qur'an. Waj'alhu li imaman. Dan jadikan kepadaku Al-Qur'an ini menjadi pemimpin, menjadi imam wanuron, menjadi cahaya, penerang, wahudan menjadi petunjuk, warahmatan dan menjadi rahmat. Allahumma dzakirni minhuma nasitu. Ya Allah, semoga jenengan mengingatkan dari Al-Qur'an ini apa yang aku lupa. Sing kula lali ten Quran niki wae Quran ngongkon ngene awake nggih rono. Quran ngongkon ngalor awake ngidul. Lah niki muga-muga Gusti Allah ngelingaken. Wa alimni minhuma jailtu dan berilah ilmu, berilah pengetahuan kepadaku apa-apa yang aku tidak tahu dari Al-Qur'an. Warzuqni tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar dan berilah saya rizki untuk membaca Quran siang dan malam. Terus tiyang saged maos Quran nggih awan ya gelem maca Quran, bengi gelem maca Quran niku termasuk rizki yang luar biasa. Utawa purun ngrungokne Al-Qur'an. Waja'alhu li hujjatan ya rabbal alamin dan jadikanlah Quran menjadi hujjah nggih, menjadi saksi nanti di yaumul kiamah nggih. Niku donga sing luar biasa. Allahummarhamni bil Quran waj'alhu li imaman wa nuron wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirni minhuma nasitu wa 'allimni minhuma jahiltu warzuqni tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu li hujjatan ya rabbal alamin. Lah niki lek setiap kula panjenengan badhe ngaos nggih Al-Qur'an utawi sak mantune punika dipun anjuraken maos niki doa menika. Asabiu te kaping 7. Adapipun maos Quran sing nomor 7 iku al-israru utawi nglirikaken bil qiraati kelawan maca Quran iku abadul luweh ngedoaken aniria sanging riya wa tasannu ilan gawe-gawe. Fawa mongko utawi israr iku afdalu luweh utama fi hakiman ing dalem hake wong ya khofu kang wedi sapa man dalika ing mengkono-mengkono riya wa tasannu ala nafsi ing ngatasé awak dhewene wong utawa man
Fa ilam yakhaf mongko lamun ora wedi sapa man walam yakun lan ora ana niku fil jahri ing dalem maca banter apa ma perkara yusawwisu kang ngridu apa ma ala musallin ing atase wong kang salat fal jahru mongko utawi maca banter iku afdalu luwih utama li anal amala krana stune ngamal fi ing dalem jahar iku aksaru luwih akeh wali annahu lan krana stune jar iku yukidu nangekaken apa jahar qalbal qori ing atine wong kang maca Quran wa yajma'u lan ngumpulaken apa jar himmau ing sejone qori ilal fikri maring tafakur atau berfikir fihi ing dalem jahar fihi ing dalem jahar wali annahu lan krana Wali annaulan krana stune jar iku yatruduna la apa jar annauma ing turu fi raf'i sauti ing dalem banteraken swara. Fi raf'i sauti ing dalem banteraken swara wa yazidulan nambe apa jar fi nasyati ing dalem trengginase qori lil qiraati maring maca. Wa yuqallilu lan ngithikaken apa jar min kasli saking aras-arasene qori. Famata hadoro mongko kapan-kapan teko ing kore apa sayun suwiji-wiji min hadi niati sang ikla pira-pira niat fal jaru mongko tawi maca banter iku afdalu luwe utama. Bismillahirrahmanirrahim. Adapipun maos Quran ingkang nomor 7 nggih punika adalah kula panjenengan antara membaca pelan sama membaca keras di dalam membaca Al-Qur'an. Cuma ngeten riyen. Jenengan kedah semerap standar riyen nggih. Pokok standar minimal orang membaca nggih, membaca Quran nggih, itu adalah illa haddin yasma'u nafsuhu nggih. Standar minimal orang baca itu adalah orang yang membaca itu mendengar bacaannya sendiri. Niku standarte. Terus orang yang membaca, contoh jenengan maos Fatihah di dalam sholat, itu standar minimalnya Fatihah jenengan harus jenengan dengar piyambak. Telinga jenengan harus mendengar. Maka ketika bahasan membaca siri, membaca pelan, kalian membaca keras Al-Quran, itu tetap siri bukan dalam arti dipun batin. Nggih. Jadi membaca siri Al-Qur'an iki mboten dipun batin. Tapi standarnya niku wau telinga kita, nggih, diri kita sendiri itu mendengar. Niku standar, nggih. Niku standar pun. Lah, masalah membaca Al-Qur'an dengan pelan ataupun keras itu ada keutamaannya masing-masing. Ketika orang yang membaca Quran itu terhindar dari sifat riya lan tasono. Tasono niku gawe-gawe. Maksudnya gawe-gawe niku sok-sokan ngoten lho. Jadi ketika si qori orang membaca Quran itu terhindar dari sifat riya, terhindar dari sifat tasono niku wau, maka dia membaca keras itu lebih utama. Tapi kalau orang membaca, yang pembaca Al-Quran niku masih dereng saged ngilangi riyae. Riya niku pamer. Jadi ben maca banter niku mesti ten atine niku kepingin swarane dirungokne wong terus oleh lem-leman ngoten. Niku sing saged menilai sinten nggih awake dhewe-dhewe ngoten. Maka utawa ben maca banter niku mesti akhirnya muncul tasono. Mesti nggih, maca banter niku akhire wis apa jenenge wis pokoke sik ketok lah wis tasono niku sing mamane maca lirih napa? Ora gaya maca banter digawe gaya mboten alami nggih. Maka ketika kita tidak bisa menghindari hal niku, maka membaca siri, membaca pelan itu lebih selamat. Nggih. Lebih selamat daripada membaca keras. Dados artosipun
patokane keutamaan membaca pelan Al-Qur'an atau membaca keras Al-Qur'an itu tergantung personal masing-masing. Antara satu orang dengan orang yang lain niku hukumnya nggih keutamaane saged benten, mboten saged digebyau ya. Tapi secara umum nggih membaca pelan Al-Qur'an nggih sirri, membaca sirri tetap standarte sing kula aturaken wau, membaca pelan Al-Qur'an niku nggih ada keutamaannya sendiri. Membaca keras Al-Qur'an juga ada keutamaannya sendiri. Nggih. Wonten keutamaane piyambak. Nggih. Maka oleh karena itu ketika nggih Abu Bakar As-Siddiq nggih, ketika sahabat Nabi ingkang namine Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq punika kan maos Quran niku alon. Nggih. Maos Quran alon. Sayyidina Umar nggih bin Khattab nggih punika maos Quran banter nggih, maos Qurane banter. Nah, kemudian sahabat yang satunya nggih niku maos Quran niku dicampur-campur. Berarti ayat ini terus kemudian ada sahabat lain sing krungu yang mendengar itu semua terus diwadolaken ten Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, setelah dipun wadolaken Kanjeng Nabi nyeluk sahabat niku aku. Ini Sayyidina Abu Bakar ditakoki, "Ya Abu Bakar, awakmu napa maca Quran kok alon?" Nggih, kranten Gusti Allah niku zat sing maha mendengar. Kula alon, Gusti Allah pun mireng. Jadi kula mboten perlu bengok-bengok, mboten perlu orasi, tidak perlu enggak perlu napa nggawe salon barang. Ora perlu nggawe speaker banter-banter karena Allah mendengar. Terus Sayyidina Umar, Umar awakmu kok maca Quran kok banter. Kranten kula maos banter niku sepindah sik kula mboten ngantuk. Nomor kali setan niku sik mireng, sik melayu kabeh. Sik krungu kupinge setan niku. Lah, sahabat situ awakmu kok nyampur-nyampur Quran. Kula mboten nyampur Quran, tapi saya menggabungkan ayat-ayat Quran menjadi satu. Hal baik digabung dengan hal baik niku napa salah? Terus kanjeng oh iya enggak salah. Abu Bakar Thayyib, Sayyidina Umar Thayyib, nggih sahabat satunya Thayyib. Apik kabeh nggih. Maka kesimpulan panjenengan kedan duwe amaliyah umpamane kok sedekah, wonten sedekah sing jenengan ketokaken nggih wonten. Tapi jenengan kudu gadah sedekah sing wong liya individu dan faktor eksternal. Ketika umpamane membaca Quran kok sampai mengganggu orang yang sholat, nggih. Niku lebih baik kita membacanya pelan. Siri pelan. Nggih. Dados ningali situasi lah, nggih. Dados ningali situasi. Contoh mamane kita membaca Al-Qur'an nggih, jam 12 malam nggih, gawe napa speaker ten menara niku papat nggih, digawe kabeh jam 12 bengi. Niku ganggu napa mboten niku? Halo, ganggu nggih? Ganggu. Berarti mending damel salon utawa mboten damel salon. Jadi nggih ningali lah nggih, ningali sikon. Cuma kula singen nate napa sareng nggih seseorang. Jadi ketika napa jenenge speaker utawa salon mati nggih utawa lampu mati akhirnya nggih mboten maca lho ayo terus nemo sik ngenteni murup listrike ngenteni murup akhirnya listrike mati sampai 2 jam nggih listrike murup maca meneh ngoten ya napa nggih husnudon mawon husnudon mawon oh paling dhek lek ora gawe salon nggih suwarane nang kono kok ngoyo golek wis ngoyo tenggorokane lara golek tenggorokane lara malih
Lah male dhek enggak iso maca Quran. Ya husnudzon mawon kan saged nggih. Padahal lek kelas awake mesti suudon niku. Nggih, kelas awake mesti suudon. Lah kan terus Kanjeng Nabi niku maca Quran liri niku kaya dene sedekah sirri. Nggih. Maca Quran banter kaya dene sedekah banter. Nggih sami kali sedekah niku. Nggih wonten sing kadang apik sirri, kadang apik diketokne. Contoh lek zakat ngoten, yen kudu ngetokne. Supaya napa? Wong liya roh sik nirokne. Oh iki lho enek wong zakati dagangane. Kesane nirokne karena zakat wajib. Nah, ketika pas sedekah sing siri ngoten niku nggih sing napa sunah ngoten niku nggih Allah Subhanahu wa taala. Terus maos Quran napa adab sing nomor 7 maos lirih nggih monggo. Maos banter nggih monggo. Nggih ningali situasi dan kondisi kalih personal masing-masing. Lek kula panjenengan tergolong orang yang napa jenenge durung iso ngilangi riya, sum'ah nggih, kepengin dirungokne wong, kepengin pamer utawa tasonuk niku wau. Nggih. Tasonuk niku nggih gawe-gawe niku lho, nggih. Mamange asine gayane gak ngono, berhubung akeh wong malah gayane ngono ngoten lho. Tasonuk niku nggih. Njenengan saged bayangaken lah. Ketika kita masih ada penyakit seperti itu, maka lebih baik kita membacanya pelan. Tapi kalau hati kita sudah terhindar dari penyakit-penyakit ngoten, nggih monggo nggih macane banter. Tapi njan pun ngantos napa jenenge niku ten hal fardu sing wajib nggih. Mamane kate salat asar terus akhirnya nek akeh wong wis enggak di salat aku diriyak. Akhire tak salat aku ngawur niku salah. Salah menempatkan dalil nggih. Dalil oh wis parah niku nggih. Napa kok enggak sida salat magrib? Akeh wong aku diriyak aku. Lho mboten saged nggih karena niku fardu kewajiban. Artinya pahala fardu ibadah yang wajib itu pahalanya itu nggak bisa dikalahkan oleh ibadah sunnah ngoten. Contoh ngeten, jenengan haji kedua niku sunnah atau wajib? Sunnah. Ganjarane nggih tetep akehan nglakoni ibadah fardu ngoten lho. Mboten saged di napa jenenge ibadah sunnah dikalahkan dengan pahalanya ibadah fardu niku sing harus kita tanamkan. Tetap fardu niku lebih jadi seandainya wonten napa hadis utawi napa keutamaan sunnah niku dalam konteks tidak mengalahkan pahalanya ibadah fardu ngoten. Terus umpamane wonten tiyang ngapunten nggih hajian sampai ping 5 ping 7 umroh ping 5 ping 7 nggih. Tapi kok kemudian dia ibadah fardunya kata sholat 5 waktu mboten lah niki sing salah ngoten. Bagi orang itu sing salah nggih. Masalah dhek napa hajiane anu nggih monggo mawon ngoten lho nggih. Artinya ibadah sunnah itu tidak bisa nggih menggantikan nggih pahalanya ibadah fardu. Artosipun kula jenengan pun ngantos njagaaken ditahlili. Nggih, karena tahlil itu nggih tahlilan niku nggih sunnah membaca Quran, membaca tasbih, membaca tahlil, membaca istighfar niku kan sunnah nggih. Niku mek sifate napa nggih? Membantu lah nggih, membantu nyurung bagi si mayit. Jadi sifatnya bantu ngoten mawon. Lah lek awake enggak duwe bekal dhek, mosok jenengan ngapunten nggih, badhe budal haji utawa kate lunga wisata nung kate ngendele bantuan kabeh kan nggih mboten mungkin kan. Nggih kan nggih kudu duwe modal dhewe sik kan. Lah ngoten lah. Berarti mben nggih ngoten pun ngantos napa jagakne bantuan tok wis saiki wis ora apa-apa wis ora kathik salat-salatan, enggak kathik poso Ramadan, enggak kathik sembarang. Alah mbene mandak ditahlili wah luput niku. Dilalah awake ditakdirin dilalah mati pas nang Papua. Wes pas innalillahi ini pas nang kono.
Utawa innalillahi nggih pas nyabrang nang laut nggih jasate enggak ketemu nggih. Utawa ngene niku nang Papua ternyata terus mati nggih. Manut ngoten keluargane nganggepe niku njenengan sik urip terus. Enggak mati. Akhire nek sing kai Fatihah wis modar tambah. Slope. Dados nggih tetep duwe modal nggih. Nah, bolo-bolo kate bantu monggo ngoten. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam alam wa a'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa nas'alukal jannah wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa a'udzubika minan nar wa ma qaraba ilaiha min qaul wa amal wa as'aluka ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa asta'iduka mimma ista'adaka abduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa as'aluka ma qadaitali min amrin an taj'ala akibadahu rusdan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.